marang megang
sat sonata konwar tone rage janji ku eling sumadat sing tias ing aso ngasun nabaras sopoho sinag senan bumi langit cengkoke tangis ing tias ngenteni pandangaram oh.
Semoga Mbak Irma sama Mas Budi terlanjur sayang sampai selama-lamanya. Ya, selesai Mas Budi. Mas ngono terus lho. Saja arep mundur. Thank you.
suaranya yuk gandang tenan. Rasa diaringi mik mas, serune rambes. Kayak jangkrik jeliring. Biasa di tengah lapangan bengok. Hemesam, hemesam. Goyang, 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 goyang. Sajak seneng karo aku. Sapa niku sing nyanjang? Kae nenek-nenek sing nguri. Sajak arep mundur. Mundur laku resepsi. Enji mbak. Rapi, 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 rapi.
aku rasa ning ati kaleksanan kang dadi setiaku. Setieng ati muki-muki Gusti paringi iki tak kekek pinggiring lati apa tenan. Langgame langgam lego album Bapak Maestro Campur Sari almarhum Bapak Mantos. Mantos nggih. Wayahe Jawa.
Neng pinggiring kali yo syuting mbak ora apa-apa pemintaku nimas itu asik nyawang kowe deg-degan lah napa kan redek kok aku jinak tansah reruntungan hing sarina sawengi anteng datan genggang
sak rambut lamun sampean ki rasa halus-halus aku mas aduh caketing hati ayo tangane dadak dadak pura-pura ngene ngono lho mas aku ya gumun tenan iki tak delok saka kene lho iki lah kapan meneh orang ngene apa sing didelok ya gor para bolane nek saka mburi kok kelangan kangkang aku yen yen cedhak tansah mulat situ asih tuh bindo mimpi lan mintuno ayo nimas barengan tetepi wajib situasi bebraya ayo diajeng nggar diterusno langgane aku kang setya satu Buka
langsung diserepake karo yen abang mboten luntur wih nyamlan mas apik nganti sabet jate takdir saiki iki baru cengkok seragen tenan iki merapi merbabu jajar mboten nuwah mboten kingsir wos pindo temanten anyar wos pindo temanten anyar maksudnya ngeten pak kepiye nek bapak nek dadi manten ditunggoni waro wong tuwa kuwi lebih berbahagia kuwi berbahagia tur kuwi juga enak banget niki ana pertanyaan sadurunge dadi bapake pun dadi manten saniki anake heeh dadi anak keturunan wong tuwa dadi manten wong tuwa iso nunggoni anak niku dianggap umure termasuk cukup cukup dadi sapa meneh kok nganti duwe anak putu buyut tresnane aja nganti luntur luntur Dugi pundi Bang Mas? Hah, dugi anu. Haji Daud. Wis pindho teman-teman. Tresno tulus. Nganti akhir. Pari. Asli pundi sama niku jane? Kula niku asline Wonogiri Ngintan, Pak. Wonogiri. Ning sekolah enten Solo. Solo. Ning sampean nek nyoto sampean sekolah ning Solo kula takoni. Gunung apa sing dienggo rebutan anak karo bapak? Sese. Ayo. Gunung apa sing dienggo rebutan anak karo bapak? Oh, anak karo wong tuwa. Gunung apa, Pak? Merapi Merbabu. Merapi Merbabu kuwi dienggo rebutan jenengan kalau anak sampean. Enggak, aku jane mau ngerti ning aku mau ngetes sampean. Oh, liya. Sampean ge dagelan ya, Pak Rien. Kaya Merapi lan Merbabu. Rock.
kaya Merapi lan Merbabu. Oh,
Sake Putih, Mbah. Katekan. Matur sembah nuwun. Jajar lan wong ayu. Umpamanan nahkodo diajeng nyidam sari katurun tengah seni pun Bobo Sumarno. Kau kangen
dolane sing kendang wong sing nganggo mit kewalik. Heno rapisan api indo rasa pamer duit tiba ekor mak lening ngono iki. Iki kita, iki jenggeleng zaman biyen. Aku wis ping telu ngene iki. Belas ra kroso, Mbak. Ping telu ning bayarane urung pati kerep. Ping telu. Bayaranmu ping telu aku sepisan, Mas. Mulane kuwi. Aku ora penting bayarane, sing penting iso jenggeleng. Kandhane takok Mbah Noyo kae. Karep diringake ya. Kung malungkung hambeknya ase hemaki kok ndeletek cengkokmu Mas iki rapati lono ning ora apa-apa iki wis suwe tenane 30 tahun kebuker tinggalane Simbah tinggalane mbahmu sapa kuwi Mas sing wis ra ono. Mbahku to. Nggih, para pinisepuh sing kelingan ki cengkoke Mbah Basio nalika semana. Lah ning nggon DVD itu juga ada. Cengkok sing dletek mbok melu-meloki. Kados pundi paman. Mantep. Kerasa tak? Kerasa ora? Blas. Iki ditunggoni ora kerasa gara ditunggoni tak tenani. Dadi loro kowe mulih sembrono jan. Ya anggere wis tenanan. Iki jenggleng ngene iki anggere wis dadi bayaramu 4 kali lipat. Tekan ngendi iki mate bingung aku. Ambuh aku ora mudeng tekan ndi kono asal. Lah kowe ora ngerti. Urung lahir kowe mbiyen. Mangke tumakane ing dawa ora kira babar pisan anakmu malung joget ki. Ayo. Kayak iki anakku kayak mbiyen. Aku nek kene ming telung bengi kok anakku jadi pirang-pirang. Lah iya anakmu pirang-pirang kuwi Mas. Sing kendang piye to? Nek ngaman ki mbok rasa nggowo anak. Sing kendang iku riyel banget. Ayo kayak kendange wis birun. Heeh. Anggo iket dhewe ora muat e. Tekan ning ngarep. Tekan ning ngimu. Boten sanden jeng pamanaka bentus bentus ayo ya kepiye aja ngaso-ngaso aja mepet-mepet wis kebacut ora wani iya ta timo senggane apik dong ne. Loro telu papat limo enom sindeni ayu ayu campur sari tonggo kangen ya embo eyo gone mbah kumis oh ngono sawangan bojoku Vivi kae lho mesa mesem bojoku heeh kok ora dijak mau wis rada sore ditutupke ya nggih monggo Mas ya ben apa dile apa ra isa ta saiki ana kendang kecentok ya kene iki ya wis lele cetelamun
abare. Sing arep nerokno angel iki wis renek sing wong iso. Angel mulane kandhani jarang kuilat endi kuilat. Jarang-jarang diundangi mergo aku nembang sing angel-angel. Ya. Bersuang jarak kelingan ana lana biyen tak openi aning saiki ana ngendi jarak kelingan.
Jenang kula lali aja lali ali ali niki sulekku kula tobat bocah mban kula Raden Ayu kae suarane sapa bocah mban aja dianggap basa pelek ku lamba tanama among ati tanah sanggon neli yen dadi lara gala sedih rintan daloh ketak ketak anak kewala nganti nganti besok opo bakal bali yen bali bejo kula Hello.
Mas Ayu Ratu Kambang. Tresno kula lair dumugi batin. Niko Pak Rohati, ibu kangen. Tresnane lahir dan batin. Mungkin kula huyong putri tanono podo. Rinenggoing hati busana nipun kelopo mudo duh mas roro leganono duh wong mande. Monggo Mbak langgam kangen katur wonten ing para pepundhen. Thank you.
Cih, sampun mbah. Sing kakong seniman, sing wadon jenelati kaya ningumpul.
semangga.
Hening ing rasa mong sedelo Lintang Padrino.